wujute can macanan nyupan Jawa. Wah. Oh. Ayo can macanan yo mlebu kabeh. Ayo. Wah. Wah. Oh. Ayo pokoke nggonane setting indang sing penting padha kumanan. Ayo gonane karang sithik edang. Ayo. Jak jak jak. Ayo, ayo. Wah, induk-emplokan langsung siji bocah sekolah. Ayo bocah sekolah diemplok can macanan nyupan Jawa. Iya. Yuk macane rek rada pinggir sithik. Ayo. Iya, ini mau Mas Manten, Mbak Manten iki mau ten pundi ayo. Yuk difoto riyen bareng can macanan nyupan Jawa. Dari teman-teman dokumentasi bisa dipersiapkan kameranya. Oke, Bang Bae mau foto enggak?